Tui jeneng. Nolam jal rijal. Apa? Apa? Kilo jam piro? Jam Jam 6. Jam 7. yes. Napa? Tak kira nek bengi lho iki. Lah ya ta. Tidur ae kok. Aja ngene iki to. Kene ku lara malih bungkuk. Dadi bungkuk kok. Mandi ya? Mandi? Piye? Mandi. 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 Ya. Ya wis. Heeh ya. Tak bikinkan susu sik. Ya. Tak bikinke susu. Ben kaya wong londo sarapan roti. Wong londo sarapan roti to. Kowe nek gak tak entekno aja nesu lho ya. Lah nek nesu piye? Nek nesu piye? Nesu aku ya meneng ae kok nesoni. Ya, Iki lho angel. dicuwil sithik-sithik kaya aja kabeh ngene. Ngono, cuwili sithik-sithik. Ngono. Sik tak bikinke susu. Kena tak nggo golek dhuwit. Kena tak nggo golek dhuwit. Alah. Ora tak wehi dhuwit. Tak jukuk dhewe. Nyolong. Ora. Ora. Wong tuane ora tau nyolong kok anake nyolong. Ora. Tak budal sik. Tak budal sik. Tak budal dhisik. Budal ning pasar. Nek ndi? Pasar. Ning pasar. Gak krungu, gak Ning pasar. ning pasar. Heeh. Engko gelasé kayak kono ae. Gelasé Tuku apa nang pasar? tuku bis. Tuku bis. Nang pasar kok tuku bis. Jadi, Ya engko gelasé kayak kono. Gelasé kayak kono wae. Iki lho gelasé iki. Nek wis kayak kono.